mudhun ora munggah turu mlumah. Waduh, diparani ula. Waduh, ula luwuk ana randha tenguk-tenguk ula ndengok ora nyokot. Iki ora randha. Mboten. Lho, randha. Gagah. Ayune kan kiplak-kiplak. Oh, berarti ngilo, Mas. Terus ke ora iki? Ya diteruske keluargane wis nglumpuk kok. Kok suwe-suwe pengikutku arek sithik ya, Mas ya. Oke nih. Iya. Mudhun ora munggah limang dusun sedaya paringi berkah. Allahumma amin. Siapa? Anak urute ya anak wedok. Oh ya anak wedok. Ya. Turu mlumah. Waduh, Penak. Diparani ula. waduh, Ulane golek perlu iki. duwe perlu ora kok golek perlu. Turu mlumah, Parani ula. parani ula. Terus Ulane ula napa ya? lah ula apa? Macem-macem. Ula dumung enek. Ula dumung ki mencoke pinggir apa eneng wit kangkung. Kuwi nek ula dumung, Mas. Kuwi nek enek rondo atine bingung ula ndengok nyokot irung. Ulane cabe kuwi manggone enek wit jambe. Enek rondo bingung ula ndengok nyokot lambe. Ula ki akeh. Ula buwu mencoke enek glugu enek rondo bingung ula ndengok nyokot gulu. Ulane sawa manggone neng klopo enek rondo atine gelo ulane ndengok nyokot dodo. Ula diwel kuwi mencoke neng diesel. Kok Tukang tip ngati-ati lho. Ana rondo atine mangkel ula ndengok nyokot udel. Ula luwuk. Mencoke wit jeruk. terus Ana rondo tenguk-tenguk ula ndengok ora nyokot. Ulane ompong ora nyokot. Rondone ki wis enek telu lho di rondo saiki. Hah? Wis enek telu rondo. Astagfirullahaladzim. Sinden ki. Heeh. Lha iki iki STNK karo BPKB apa blong-blongan kae? Bodongan. Duh. Kayak mau parikane kayak mau. Kronologine piye dewan ini? Genahke barang ora. Parikane mau turu rumah barang ula. Ula apa? warga Karang Tengah tansah bagya mulya. Allahumma amin. Ayo Bu, aja nganti kalah karo anak-anak Bu. Aku karo wong iki dienggo tulodo. Anak-anak wis paran sing apik, sampean kudu apik Bu. Kabeh iki mergo wong tuwa. Kuwi arep mengo lho kowe. Sita Bu. Umbah-umbah menyangkali warga Karang Tengah murah rezeki. Allahumma amin. Ki rondo-rondo ra mbok manfaat. Iya. Ya ula sawa ana rondo. Cacak. Iki nek ki ora rondo sing kae. Mboten nek niki. Niki anu komplit, surat-suratnya komplit. Iki ora rondo. Mboten. Lho, rondo. Kok ngono? Dongake kok. Rondo. Niki komplit. Komplit. STNK BPKB. BPKB nggih. Dadi ora ketir-ketir nek nggawa ana polisi ora ketir-ketir. Ora masalah. Sing rondo-rondo ki jangan berkecil hati. Ora masalah. Wong iki malah do digoleki iki cah nom-nom saiki rondo kuwi kok. Rondo ki lak paribasan nek pomo kendaraan lak barang second. Iya ora apa-apa. Ijek oke digoleki Mas.
Saya kan ra masalah wong lecet-lecet pemakaian. Kan saya didempul meneh. Nanti mau oleh iki ya. Mboten diandeng-andeng lho kula. Aku ora golek andeng-andeng kok. Tarianmu ku kok. Kabeh obah. Ora saya. Warga Karang Tengah ramah-ramah. Allahumma amin. Ye. Oh. Ayo iya. Rondone beraksi. Kaya ngene kok rondo ki ben piye? Ngerti ya ben kono kemis rondo jemuah aku teko. Kayak ngopo? Ya gur ngakurke, diakurke meneh. Mediasi. Ayo, Mbak. Begagah. Mbak, Lah iki resiko iki. wis rondo kok, Mas. Oh ya ora apa-apa. Bebas ora. Ya bebas ya. Nguyus kan jenenge penting jarik cincingke begagah merdeka. Begagah. Neng pinggir sumur. Ngene. Berarti ngene berarti. Piye? Ngene apa piye, Mas? Iki sumure ngene. Ngene iki terus banyune kan kimplah-kimplah. Oh, berarti ngilo, Mas. Kan sumur ta, Mas? Ya, Mas, ya. Kan iki sumur. Sumur ta, Mas? Wah, begagah ta, Mas. Kan berarti ngilo. Lah kuwi terapi lho mangsane. Nah, iya. Terapi titi liwak ke po. Nano nino ya. Mugi sedaya warga Karang Tengah panjang umur. Allahumma Amin. Janda satu sudah, janda dua, janda dua, janda dua. Ya. tiga. Saiki sing tiga, wong sing satu mau wis. Kayak iki dua, kayak iki tiga. Iki yang ketiga tak? Heeh. Janda tiga masuk. Ayo. Aku toh. Heeh. Iya ya, kanggo. Aku digugah Digugah. karo Mas Waluyo. Adi Mas Adi Waloyo. Ya di Joko Waluyo. Iya. Terus jak melumah. Piye mau tak? Digugah. Digugah urung mlumah kok. Urung melumah. Urung. Nek lak wis begagah. Terus ke ora iki? Ya diteruske keluargane wis nglumpuk kok. Maksude wis nglumpuk ngrungokke iki lho pariane lho. Ki yo kurang ajar neh wingi nang Iya. transit enek wong turu. Yo kayak keluargane wis dikabari urung. Yo. Mugi sedaya warga Karang Tengah selamat sedaya. Allahumma Amin. Ketoke ora mulih iki Mas pariane iki. Ora mulih. Mugi warga Karang Tengah selamat sedaya. Iya. Amin. Ade, Arep nangis ga lho. amin to. Amin. Oh, lah mula wonge kaya ngono ya mula rondo. Amin ya. Dusune ora meng Karang Tengah. Lah 5 dusun. Nogosari saiki, yo. Yo Nogosari. Ya tuh ganti, mumet. Yo ga. Wis nyepake materi. Tiwas download Liwas bisa. wis download terus dicatet. Wis download ngenep malah metune Nogosari. Wis ya. Nanti Lho, apa kuwi? Nogosari. Ayo, bluk. Wah, apik. Urung. Durung. Ayo. Tuku roti nyang Kediri. Aduh men. Sing apik kono. Oh iya. Kono ki sing khas ki tahu. Lah iya bakul tahu cedak bakul roti. Oh, no alasan ae menungso siji. Penting dadi duit. Ya. Amin. Muga warga Nogosari murah rezeki. Allahumma amin. Nek sing iki pariane genah apik, genah bener. Wong wis ngedep HP kok, Mas. Wis download. Kuwi HP-ne kuwi anu kuwi butir-butir Pancasila isine kuwi.
Yo Butia, saiki sembuku, ayo. Nah, sembuku. Sembuku. Padahal sing diapalke poman. Metune sembuku. Ora apa-apa wong nyorek nomor kae ya sok geseh. Wong iki kok ora enek kok jenenge kok sinden nembus kok ora enek. Geseh, yo. Mangan duku Ya iso iki. Ya. tukune ning Wonosari sembuku dusun sembuku kemah ripah loh jinawi Allahumma amin. Ngopo? Iya. Bojomu lho galak tenan, Dre. Lho, pimpinan kok. Pimpinan kok. Dadi sinden iki nek arek Butarni yo kentua ya Bu ya. Hei, Wah. kas tua. Pilek nggak Mang. Ketua ya Bu ya. Ada. Iki dadi nek pariane sing ngajari tetep buku. Ketua ya Bu ya. Panasudan. Ayo Mbak Awiwah. Aldifa. Panas udan, udan panas aling-aling. Ceping gunung. Panggung ora iki? Nah, iya. Panggung. Panggung nganggo. Ya. Nganggo. Panggung. Nganggo. Sajake do lali. Yes ngono kuwi, Ya Bro. ora apa-apa. Aja adoh-adoh nek ngejak. Iya. Lete ta, heeh ta. Mbul ki lak jelek ngene panggung. Apa-apa. Oh iya. Lho. Sing kulino nonton streaming apa? Heeh. Apal Mas. Pengrawitmu ki. Kok suwe-suwe pengikutku arek sithik ya Mas ya. Unfollow doang. Ayo. Naike. Panas. Tian wadon sarwi. Cara Gunung Kidulan iki.
Udah laku tak. Dik, Dun. ki yo salam-salam Nggih. kanggo Pak Lurah, Dak. Bu Penewu. Terus kanggo Pak Carik kene, benjane Pak Anto Tora, mau aku diampirke ning daleme dingoni, matur nuwun. Aku sing biyen berjasa pas pembacaan teks proklamasi biyen, Dik. Pak Anto Tora. Nggih. Bagian apa, Mas? Bagian keamanan biyen. Oh. Wih. Pas tek proklamasi. Pembacaan teks proklamasi. Anto Tora ki sing mengamankan. Heeh, biyen. Mongko dhek mengamankan dirinya sendiri wae ra iso lho, Mas. Lho, ngece sampean. Oh, sesuk diben ditanggap wae Ning sampean. lah iya ngono kudune. Heeh. Strategine kudu ngono. Iya iya bener. Ning iso mengamankan sing jenenge apa ki mau pembacaan. Pembacaan teks proklamasi. Elok tenan. Zaman semono. Zaman semongko. Semono. Lah iya semono. Ayo. Syukur. Syukur lho iki mau kok ora metu gethuk mau piye iki? Oh ya baik saya. Kok nek dangdut, kok nek dangdut. Ngenteni gethuk kok orang metu iki mau piye iki? Orang panen telo iki. Kaya ngelingake. Kaya ngelingake. Kaya ngelingake. Hae. Sak kabeh aja tunggu sore. Iki kesenian apa? Seni Jawa ngene iki. Jawa. Bagian nglipar. Ayo syukur. Syukur bisa nyawang gunung desa.
Bapak Fifah makasih. Duk, Matur nuwun. Fifah makasih ya, Duk. Injil Bapak. Nah, Ya. wedok. Mangke sias mampir nggih Bapak. Iya. Anu Bu, anu makasih ya.